Kesel banget ora to kowe jane cah. Sekolah terus bar kuwi dolan, bar kuwi kesel awake. Pengenan cepet-cepet lulus terus ndak ndang kerja teh. Lah ya to, enak banget yo dadi wong dewasa. Hah, piye? Iso golek duit dhewe, iso bebas tuku apa wae, oleh mangan sak puase, ora meneh diseneni wong tuwa karo guru. Ora dipaksa turu awan terus, ora dipaksa kudu ngerjakke PR wae. Kehidupan wong dewasa kuwi bebas banget yo. Nani? Lah ya ta, aku ora sabar pengen cepet-cepet dadi wong dewasa iki. Aku iya, mesti gayengke tenan. Dadi enakan kerja meski kesel tapi entuk duit akeh. Ora toh? Bener kandamu, Cah. Cangkemmu kuwi cil-cil. Dasar bocil laknat.